udan panas, panas panas, udan udan dipanasi, gek diudani. Adem banget. Mas Gareng kok le bingung. Pripun to Mas sampean Mas? Aku dituki. Dituki apa Mas? Bokong. Loh, terajo kene iki. Lah kan malah gizi to kuwi. Gizi gizi. Vitamin lho. Lah kuwi vitamin nih. Liane bokong kok ora ana to, Dok? Lah pasti yo ngene kok. Wah, piye? Nek kepiye arep ora disawang yo apik. Lah nggih vitamin to? Vitamin ki. Lah nggih. Astung, astung. Wong kang ini kok dibanding-banding. Gareng kok le bingung. Pripun to Mas sampean Mas? Aku dituki. Dituki apa Mas? Bokong. Loh, terajo kene iki. Lah kuwi kan malah gizi to kuwi. Gizi gizi. Vitamin lho. Lah kuwi vitamin nih. Liane bokong kok ora ana to, Dok? Lah pasti yo ngene kok. Wah, piye? Iki aku bar nyawang ngono engko mudun ki wudune lho. Nyapa wudu? Ya paling ora tayamum lah. Wah, deh, deh. Nek kepiye arep ora disawang ya apik. Lah nggih vitamin to? Vitamin ki. Lah nggih. Iki pipit ra melu to? Mboten. Ya wis, ora masalah. Teng napa kok lenten Mbak Pipit? Pipit yen ngono kaya padasan lho. Ayo, dilanjutke Mas Gareng, coba. Iki dilanjutke. Nah, dilanjutke. Sopo wonge sing ra ono ati wis ngendani tekan semene iki kafe ora ono artine aja banter-banter pesane kancane ra ono sini wong ngene kok dipeduli. Oh,
lek sampai bawah ki Mas Gareng. Wes sing marake presiden ngentek ke omah ngentek ke sawah yo ngene iki. Waduh nyawang kok ngene iki sapa sing ora ngerti itu? Hah? Iki lelaki sejati lho. Waduh. Iya to. Lho normale kok Mas. Heeh. Nek yo karena ada etika dan sopan santun aku mengundurkan diri. Lho. Ha kok mengundurkan diri? Nang kene. Oh. Selanjutnya ya terserah aku. Waduh. Wong niki sing diarani mula amatur. Sinden itu sekarang tidak hanya pelengkap penderita tapi menjadi aksesoris pertunjukan wayang kulit. Dadi ora iso sembranan. Sinden saiki iki wis ngene iki. Iki aksesoris yen mobil tanpa aksesoris ya ora nyeni ora apik. Kurang cantik. Yen biyen sinden sing disawang nggih mung gelungan tok. Mergo madhepe madhep kelir. Nah, saat ini sinden pun madep justru belum ada dalang yang dilihat sindennya dulu. Niku mulai saat ini sinden niku gih coro-corone gih sing kemedol. Nah, wih. Kemedol. Jadi laki-laki normal nyawang ini mesti seneng. Pun biasa, tegese normal ngoten. Justru yang nyawang kau ngeten boten seneng niku gih boten normal. Nah, wih lo, nan wih. Ngeten iki pun pokoke sing baku kula melu seneng sidan sak niki niku nyenengake tur pendidikane mau nggih dhuwur-dhuwur. Akeh sing pun S1 utawa sarjana. Lho lek niki mboten namung S1 Mas, niki sidan iku rata-rata S3 kuwi. Nok, ndok sing pundi? S3. S3 niku dokter ya Mas. Nggih. Sing pundi? S3 niku dokter. Nah, sing kilen sing mriko dhewe ngantek bingung lho, sing mriko dhewe niku S3 niku. Niko? Nggih. Wingi niku malah S3 niku langsung nggih. Terus pilek watuk ndak iso nyuwara. Oh, maru iya niku. Wah, S3 niku mboten titel to? Mboten. Ngombe es to? Heeh, telung gelas. Oh, lah sidan sirane es kok ngombe telung gelas. Lah sing baku niku sakniki sidan mboten iso dipanen. Lah jenengan pancen waskita sinden ngene iki cara-cara panganan sampean gambarne napa? Siji-sijine wit saka salon kontrol niki. Niki. Heeh. Niki panganan ngoten niki sing kula seneng lho Mas. Heeh. Niki putu bumbung. Lho. Kok putu bumbung? Putu bumbung niku makanan tradisional dipangan gurih tur gula Jawa non kolesterol. Weh, niki. Nah niki sebelahe. Lah Dika. Niki senengan kula niki lumpia Semarang niki. Lumpia Semarang bedane kalih lumpia Blitar. Lho, lumpia Blitar karo aku mboten ngerti wong kula dereng tau mangtukoke kok. Heh. Sing kula ngerti lumpia Semarang. Semarang. Betul-betul dari bung. Dan ada udangnya. Weh. Maaf lek berarti lek bahannya dari bung. Nggih. Kuwi ada bau-bau sedikit ngono Mas. Mboten masalah sing mambu niku malah sing disenengi wong. Waduh. Niku. Dadi digawe cara lumpia Semarang. Semarang. Lek dipangan enek ambune sithik ngoten. Sithik tutulke saos lomboke ngletus tus. Pedes ora krasa. Nggih. Nah. Terus? Niki. Niki weton Yogya bakpia. Digoleki wong sak donya bakpia patok niki. Niki miroso isine kacang ijo enten saat niki pun divariasi enten keju enten dadak bengek pokoke. Ngoten niku. Ya terus sak tengene mleh. Niki oleh-oleh khas babat. Wingko. Wingko. Wah, duh. Niki wingko babat ning sing akeh malah teng Semarang. Wingko babat. Niki. Nah, niki Mbak Yu niki yang delok pawakane niki. Niki sing diarani panganan sing wis suwe ora tau metu nggih niki. Napa niku? Lho, ning digoleki wong. Niki sing diarani napa nika yen cara kene apa ya? Aku ya semacam apem. Wo, apem. Serabi. Oh, serabi. Serabi Inggris. Weh. Serabi Inggris ngene iki. Niki. Sok cara pian. Iki la iki. Napa? Bikang Ambon. Mang sawang lak pawakane mlethek-mlethek ngoten. Iya. Mekrok. Mekrok ngono lho, megar, Bika Ambon iki megar. Oh. Ya terus? Sing nika mboten wani kalah tuwa kok. Lho, harus nuwu. Nika. Nika nggih. Nika nganu Mas. Leker. Napa niku?
leker niku glepung dilempit isine gedang kali coklat. Saiki krip apa dok dan ning tol mall kae kripis. Kripis. Aku ora tau tuku dadi ora ngerti jenenge apa. Ya cara biyen nggih leker ngoten. Niki niki wapun kula tokke lagu lawas ning di tembang lawas disambung tembang anyar. Iya. Iki ana pundutan lagu, Mas. Napa? Tetep sambel kemangi menika saking panjenenganipun Pak Win ingkang pun ngersakaken. Nggih. Engko kalih dari Mas Tajid Gunung Gedhe. Ngoten, nggih. Nggih ngersake sambel kemangi. Nggih. Wis oleh ganti aja dibanding-bandingke mumpun diaturke. Ha. Sik iki kok dititipi layang ning ndi, Cak? Nggih. Oh, niki pengumuman pun Bali. Oh, untuk mobil AG1261 LX Panther harap untuk disisihkan dulu karena ada mobil yang mau keluar. AG1261 LX Panther. Oh, niki pun kula aturke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu Limbu. Kula juruladi nyuwun gending caping Gunung Jenggleng. Gonggo mino cengkok tulung agung bawa selendang biru. Angka 4 bandul kunci Mbak Mujiati Kang Gareng. Lah iki caping gunung iki kudu diaturke iki. Oh nggih. Lah sampean adoh Semarang ndak iso Jenggleng sinden Sekar Gadung rugi lek mulih mengki dadi ngen-ngen, Mas. Nggih, kula pancen sing kula incim nggih sinden sampean kok, Mas. Ini sing angel digoleki sinden nom-nom ayu-ayu. Sing pundi sing muji ni. Sing niki caping gunung riyen, Mas. Oke, caping gunung. Nah, niki sing dijenggleng Mbak Lilis niki. Oh, Lilis. Mbak Lilis. Oklek. Ya. Oklek. Sepotone Mas ben jemeneng Mbak Lilis yo. Kaya ngapa? Sepote diaturke dados. Lilis kudu bener-bener jamu lho, Mas iki. Nggih, mugi-mugi manu nambahi enom nambani kesel kula. Nah, heeh. Lumake po mumpung. Kuat napa mboten jenggleng kula? Wis tak kuat-kuatke mumpung ada omah kok. Lah iya. Ngene iki. Ada omah piye wong ibu sing ning dalem yo mirsani live streaming kok iki. Oh, aja sampe. Urunan kudu ngati-ngati. Ya tak puji-pujike omah lampune mati. Lah kuwi. Omah lampune mati lak wifi-ne yo mati. Siap nggih? Lah iki wis kaya ngene iki wis siap. Sik to, sik persiapan. Wong sing didemok ora apa-apa lho sampean. Wong ki rejeki kok. Saben bengi. Awas. Sik tak make sik kok. Koyen kleru barang. Ya kurang mantep. Nek sik pertama iki mak gul mak gadul ngono tok. Kurang jeyang, kurang banter. Sik tak ngethik pengendange. Iki pengendange mantan pejabat lho. Pak Naryo, Pak Naryo. Ayo Pak De. Iki sik esku lawas iki. Weh, kok kanca royal. Royal teng pundi? Oh, wis ora perlu ngerti. Kok ndak gemelu malah. Royal opo sing ngerti aku kono iki ora seneng lek perkara lan senengane banci kok pengendangku iki. Oh, iya ta. Oh, ya berarti kowe sing tak ajak royal kae.
Yo, rada seru beduke karo memajang. Awas. Karo janur kuning. Janur kuning, janur kuning, janur kuning. Yo. Piye rasane? Rodok krasa. Lho, rodok. Rodok krasa. Ki biasane iki sik jenggelingan kaya ngono iki mek lekas keri ngono. Hitungan Jawa kuwi ganepe telu, pisan ora krasa. Loro rada telu marem. Iki kudu tak matke. Ya dijajal sing engko nek bae telu malah duwe bos mungker ya rugi aku. Loh, mbah. Jamune bar ngombe kuku Bima sak jempole iki. Kok sak jempole? Lah yen kukune tok ora mandi sak jempole. Kok maido wong. Kembang wae. Aku kulino. Kulino ngrungokke swara ngono kuwi aku. Nandi lek ngrungokne swara ngono kuwi? Film munyil. Panen film munyil. Oh ya kok tak kei, lek tak kei. Guno. Rodok penak apa meneh mburine diwene kincrit ki u i u piye penak penak ngomong dalange kae melek boyok sing ora kuat berarti lah terus jamumu gunane apa kuku bingamang terus kok boyok ndak kuat kulinane tak undurke iki tak jokke loro e penak mundur apa maju maju mundur padha enake jan. Melek kae melek kae melek. Yo Rp50.000 no. Ndak Mas. Turamu moh aku. Lah alah gaya. Biasane turane kancane yo mah lewak-lewak. Moh aku lek turane gareng moh aku. Masamu aku yuyu kangkang kok piye turane yuyu kangkang ragu. Wah alah senengane kok ngino karo aku. Tak enteki dhewe. Yo. Aku ora ngerti nanti jenglekesan. Kowe marah ya ora mapan dadi aku ya ora jengleng. Ndak apa-apa, masih yo kena kenean penting kan dijengleng. Nah sing penting wis mak gadul ngono. Masih yo ngiringan wis marem ya, Dok. Marem. Mas aku kaya wedhus kosot ning didi marem. Sing marem yo sing lanang, wedok yo rugi. Wah golek ora ngom. Piye? Wong wedok apa bedari durga? Aku sakjane alus nek dipasne, nek pas gak pas yo mesti no. Kabeh. Paske. Tak pas ke gendangan dino iki. Panas udan. Kirek ngono. Nyapa nang kok ngono kuwi? Lah kendange mandek kok, Nduk. Ya nek dipasne mosok ya ngene ngopo ya? Lah witakno mandek tekan kene iki piye? Oh iki ben kena angin kok. Wah. Ya enggak apik kudune panggah dipasne ngene ngono. Nang kowe. Ya ya, balene bisa gas. Ayo. Panas udan. Udan panas. Panas, panas,
udan-udan dipanasi gek diudani. Adem banget. Ya kok adem? Oh, udan-udan diudani. Capi serung diubengke kok wis madhet iki. Lah kerdus apa kok arep diubengke? Biasane lak ngono kuwi ngedumke dus kuwi. Kerdus dhuwit nyawer. Ha ngono lho. Wah. Ora tau nyawer ngono ya? Gak. Oh iya. Sing nyawer kudu mara. Sing nyawer pundi? Lho mbuh kok takon aku. Sing agungan hajat. Sing tanggungan hajat ki nanggap. Nanggap, mboten nyawer ya, nanggap. Nadia langsung, yuk. Jumbang
caping gunung menika atur Mas Prayitno ingkang wonten Jombang nyimak live streaming ki channel-channelipun Ki Minto Darsono Mas. Nggih, sedaya kemawon ingkang mirsani streamingipun Ki Minto Darsono. Niki anu Mas, nglaras sinambi mirsani waringgit ngoten. Nggih. Ugi Mas Tarno Tania salam kagem Mas Gareng saking Jakarta. Oh, Tarnio Jaya. Iya, Tarnio Jaya. Nggih. Mboten kesupen nggih saking Manggis Pak Sumirin Pak Mulyani ugi Mas Kadut sedaya menika monitoring saking channel Ki Minto Darsono. Gini. Pak Samidi ingkang wonten tlatah Kawedusan Mbulurejo ugi mirsani. Iya anak-anak kula nggih do monitoring nih ngece doan. Lah nggih. Ana wong tuwa pecicilan ning kene meneng ning omah nonton streaming. Waduh. Anu percil klutuk barang ngono niku aku nonton Pak De nonton karemu ra karemu. Iya, iki nopo dutan Mas Gareng? Nopo Mas? Kasih tak sampai Mas Alek SBBT, sumber boto. Sumber boto. Sumber boto SBBT. Tak kira sambatan. Aduh, nggih. Pundutane pun sambel kemangi menika saking tuan rumah diaturke Mas Gareng. Nggih, wah kula seneng yen basa Banyuwangi. Nggih. Niki tanpa bawa langsung mawon cobi kaya ngapa? Yo, salah siji ngadekno sapa sing kudu jumeneng. Yo. Welcome. Langsung Mas, yo. Yo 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 yo. Yuk, sugeng dalu sugeng mersani Mas Nanang. Ugi Mas Wahyu Agung ingkang wonten Malaysia. Go Mas Lasiman ke boten nganjuk ugi kepada mirsani Pak Heri depan makam Bung Karno. Putri Flausan, Mas Tutiem, Mas Gawer ingkang wonten Pare, Kediri ugi Mas Pitanto dan dalu Pak Muidi ingkang wonten Pagu Suwono Hadi Pranoto sugeng mirsani. Thank you.
Nggih menika wonten Mas Adi Kuncoro saking Purwantara Wonogiri. Sugeng mirsani Mas. Pundutan ingkang mengku gati Mas Gareng. Napa, Pak? Apa ingkang niku wau sambel kemangi niki wau. Nggih, sampun dipun aturaken kangge jampi saya. Nggih. Niku nggih wonten pundutan ular kambang ning digarap nganggo ndangdutan, Mas. Lah niki kula make. Wonten niki nggih. Enten nggih. Wonten. Kula ngemake ya niki. Cobi, Mbak Mujati, Mbak Luki, Mbak Lilis, Mbak Dika. Ha, kaya ngapa? Langsung digawe ndangdut Mbak Yu, coba kayak apa? Oke. Katering yang wonten Kalimantan Tengah. Boko Bopo Wakapolsek. Ringin Rejo. Bopo Jumadi Ragil. Dalam posisi yo satu kali lagi sesuai dengan putaran jam kendangnya dibedakke Mas ya yeah. Iki putarane jarum jam Mas Gareng. Anu munggah mudun. Hah? Saya ganti jarume munggah mudun. Piye piye Mas? Dicontoni, dicontoni. Wah, ngene iki. Pancasila. Ya jawab piye coba? Conteni nganu. Jarume munggah mudun. Ayo coba pripun coba coba. Pancasila. Sing iso kok ngono tak nikah bengi kok. Weh. Oh ya wis, banyak tak gawe ra iso kowe. Lah sing duwe jarum kono kok nganggo jarum munggah mudun. Ya do bundel. Niki tujuanipun namung setunggal kok Mas Mergi lek digarap klasikan niku cok kala mangsa do sing ngendikan wah marai ngantuk ular kambang ngoten. Ngaten nggih Mas iki. Nggih nggih. Pancen niki dimodifikasi kaya ngoten niku. Nggih, monggo monggo nderekaken bakipun
ingkang peraganipun wonten. Nah niku. Mulanipun uwah-uwahane zaman kita ikut dengan arus, tapi jangan ketut karo dayaning arus. Tetep ngugemi kaya dene wayang ndak ngilangi keklasikane. Nggih. Nggih. Katut ning ora manut, manut ning ora katut. Betul. Niku sing diarani pokoke nuting zaman. Nah, nuting zaman kelakone sing penting kendile jejeg. Nah, niku lho sing baku. Nah, karena hidup penuh dengan biaya. Nah, berdasarkan pengalaman panjenengan wonten tratah kilen. Nggih. Okay. Racaipun untuk kemasan pakliran mungkin yo mboten jauh beda kalian Jawa Timur, Mas. Nggih, okay, hampir sama mung durasine utawa genggenane mon sok rada geses sithik mboten masalah. Nggih. Okay. Sing baku kabeh niku bali teng critane kecekel. Nah, niki. Monggo lek pun kecekel niku rasane lek penak. Nggih, yang kecekel ndak diproses. Nah, nggih. Aduh. Angger wis kecekel iki tenan. Nggih. Nah, pundutane Mas iki mau ana sing ngersakke kasih tak sampai. Waduh, duh. Iki pundutan saka Mas Alek Sumber Boto. Ayo sapa sing nembang iki? Sing nembang sapa iki? Duet, Pak. Oh, duet. Lah iki sapa iki sing duet iki? Endi mau gembus men iki gembus? Gembus wis ilang. Heh, napa Mas Alek sing kepareng duet? Mas Alek. Alek Leo. Alek, Mas Alek. Alek Komang apa Alek Leo? Nang di Alek mau? Iya, Mas, iya, Alek. Nah. Waduh. Nah.